Pagi ini tenang sekali. Di sana pedagang sayur keliling. Di sini juga pedagang sayur keliling. Yakin rezeki nggak akan pernah tertukar. Seperti inilah indahnya hidup di desa. Halo, selamat pagi semuanya. Sekarang jumpa lagi dengan kami, pedagang sayur keliling di desa. Harga cabai mahal sedulur. Sing duwe lombok iki, wah cetruk duwe tenan iki. Bakso di program nek ulur lombok ke. Oh, kepiye? Programnya enek hari iki anu kudune ulure sak durunge. Tapi ndelok lagi pas karo jagung karo ngono iki. Oh iya, ora iso gentenan. Iso dulur. Gawe ngepot sik iki. Dideder ngono kae. Iki lur ge. Lombok 2000 isine 5 nek desa. Nek jane ket nyame. Nek Wonosobo ya kacek jane. Timun ada timun. Oh, nggih. Di telung aku saubuk nek. Ayo dah. Bazem ada bazem. Jagung tinggal 1 iki, 3.000. Nek dian nek ngono-ngono perhatian. Ora ngerti. Jagung ada, seng-sengan ada, besekan, sero presto, kerupuk rambak, tempe plastik. Nek desa jajanan koyo ngene iki 2.500, 5.000 karo 3.000, 8 karo 4, 13.000. 1, 2, 3, 4, 13.000 sedulur nek desa koyo ngene iki. Halo semuanya, selamat pagi ya. Ini ada kerupuk, jamu, kehidupan di desa Wonogiri bagian selatan. Monggo jajanan pasar. Mbak, belanja Mbak. Senang jajanan pasar. Piye Mbak? Masuk Mbak. Masuk. Ora apa-apa Mbak, iki malah wong kota-kota iki malah do. Wah, nek desa enak ya. Yo desa rene kota. Ora maksudnya sing nang kutha-kutha ngono ki lho, enak. Apa ini? Wih, dawet 500-an kae. Terus jenang bubur. Susu dele iki. Neng samping, Mbak. 1.000-an. Timun ada, tempe. Timun endi? Timun iki. Jamur. Lah iki bakso Mak, bayem 3.000, kacang panjang. Terus kambing parut ada. Nggih. Jagung. Jagung 3.000, mumpung urung jagunge urung don anu. Timun. Timunku habis. Iki pare. Pare ada pare. Aku enggak ada. Terus kerupuk. Engko nek anggo kerupuk rame. Nek enggak pakai kerupuk sepi lho. Iki terong. Terong keras 2.000 aja. Kok kenggon anu iki? 2.000 aja. Tahu ada. Bapaknya mboten ngersak nggih, lapis napa? Kuwi. Mboten. Jaga pare iki. Napa pun masak Mak jenengan iki? Oh, wis. Kan pare 2.000. Wis masak Mak ta. Dan niku di oseng kalih terong dadi. Terus lah diworso ngoten lho, diworso itu dicampur Saudara. Ini nek desa jenenge diworso. Bali bae udan. Udan tuh. Udan. Kowe kuwi udan ngono kidul ke. Lah, Iki arek udan glagate. iki mak iki arep dodolan yang sekolah SD sedulur. Nek iki ngono arek jeruk duit. Iki pedagang kaya yo anu. Dagang kecil. Ora tambah Mak jamure mau Mak. Ora nang arek wong terong nek kok iso. Oh, lha apik lho jane Mak yo. Jenengan mboten? Apa Mak tempe plastik iki lho Mak? Wis duwe nek pasti mak gawe ngurang. Apa yo? Tahu. Terus enek. Urung enek. Tepung-tepungan urang gowo iki akeh. Kulit melinjo. Ora. Yo malah kulit melinjo wae.
Pun mboten. Oke, mendung-mendung to. Terus Lombok. Niki lapis tok. Kali napa? Tempe anu plastik. Lah iki lho, Mak. Nah, kuwi 2,5 Mak, padha, Mak. Kuwi. Jujur Mak, 2.000 jamune mboten. Dan niku tahu. Amit, Mak. Terima kasih. Nggih. Udan ora nyalas ya, Mak. Jawah atus ngeten. Lur, nang omah udan. Suasanane udan sedulur. Nang kutha udan ora sedulur. Hujan sedulur. Suasanane lagi hujan yang ini. Ini iki sedulur, nek udan ya leren sik nang teras nggone sedulure ngene iki. Dodolan sak titah lah. Dagangku tak kayak ngemper kono, lha iya aku ngagi nang ngemper kene iki. Teras iki sedulur nang Sumatera kaya apa iki kahanane? Nggih nang Wonogiri iki kaya ngene iki lho. Arep omah mburi omah gunung. Oh. Oke, ibu hamil lagi mau belanja. Wah. Gah aku. Kerupaku lho. Ora apa-apa malah wong ke. Kowe iki kaya kancaku kae to, ngono. Oh penyanyi kae to. Oh penyanyi nek meteng ngene iki, ngono. Malih tepan ini. Lah iku, Mak. 2.000 semono kuwi, Mak. Sing abang 2.500 Mak isine, Mak. Jamur kulit melinjo. Terus kacang panjang. Niki enten kambil parut. Oh, berdinduke. Iku 3.000-an. Oh, anu wingi. Acara apa kae? Iku reuni. Oh, alah risan. Klanterong. Iki lho sedulur, enek omah ki patute yo ngene iki. Oh, enek manuke dicandel-candelke nang teras ngene iki. Wah, jan nyamleng tenan iki nang Jawa iki. Ya, iki piro? Pun. Niki 2.500, 5.000, karo 3, 8, karo 2, 10. 10 jamune pinten? Siji 1.000 malah nek 1.000. Nek 3 malah 2.000. Oh, 1.000. Heeh. Dadine pas piro? Pas 12.000. Rambak sedulur. Si jas tuku kan. Iya, ini jenenge rambak iki. Rambak iki mak iki senengane rambak iki. Amit. Loro wae cukup. Oke, terima kasih. Karo apa meneh? Iki kambil parut ada. Matur suwun, Mak. Besekane dinggo lintang. Iki wae. Iku sero 7.000. Ora tambah siji iki. Iki 6.000 malah apik-apik lho, Mbak, isi 5 malah. Heeh. Kecap Royco. Terus apa ya? Bihun 2.000. Bihun jagung kita. Oh iya, heeh nek aku bihun. Kulit melinjo kae 2.000. Nah, itu wae. Iku wae, siap. Rambak. 15 ya. Heeh. Tak kok. Oke, gula Jawa ada. Ra. Wah lelaya nodo raja jan mau ledo nang kene kabeh. Mbok layakno ora nek ngomah mau. Lah ngger ana sepi lho ora nek wong. Ngger tekan kono ora nek wong tutupan kabeh.